Nek cara mbiyen kowe Suwita paling mung dilatih Pak boleh tus. Apa Pak boleh tus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh. Werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten mremban. Lelu. Nah. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan petrabahan ngene iki tau to percobaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula Suwita kaliyan pendhita ingkang sajakipun gecul kumarucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik, kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arepa guyon ning tetep mengandung ilmu rasa kepenake dhewe. Inggih, inggih. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene mah. Ning arep minta-minta iki. Begawan Gendero Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki rak Bagong to? Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendero Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Kowe. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe rak kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari. Salin ora. Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra ta. Udus. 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 Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Atilar silastuti Sujono Sarjono kelu kalulun kala tidha Arjaka blah iblis.
Lanat padha jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejanggan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha rarja sak praptamu. Sembrono, Senggono. Tansah pinaning kawidadan ing sambi kula sawanipun ing abdi pun Anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madeg pendhita. Janjane aku ya ora madeg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat. Akhirnya aku dadi sawijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ngelmuku, jero cetheke kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten penemban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan mbotenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita. Saged ugi panjenengan menika nembe kemawon dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten sagedipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten sagedipun kembari dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sawijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh, pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho, Man. Aku ki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ning alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Ah ngono kuwi iki ketoke dadi sepelekke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepelekke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepelekke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepelekke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi ming hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero. Ketoke ming hal sepele, tur wis dingerteni wong akeh.
Ning kadangkala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wayune bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Nah, ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ning dias malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho ukara kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe nang arep alam padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih. Migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan. Oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa? Tuturi handayani. Lho. Kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan kowe. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kuwi pepetinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun kuwi lho bojone si sapa bojone Wisrawa iki Sukesi. Dewi Sukesi mbiyen gone nampa aji sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu pendhita sing ora nate ketel-kelepetan dedosan kena dayaning sastra jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih. Kok anak-anak Rawana. Inggih. Ingkang bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing wis padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kaya arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos Penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kentir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan Penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya. Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa duwe
tanpa cementel apa ta apa ngelmu apa ta apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nek cara mbiyen kowe Swita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten Mremban. Lelu. Nah. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan Petrabaan ngene iki tau to percobaan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula suwita kalian pendhita ingkang sajakipun gecul kumarucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arep guyon ning tetep mengandung ilmu ora sak kepenake dhewe. Inggih, inggih. Ah. Man, Wonten dawuh. aku jane iki arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki ta kok arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah cangki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih kowe aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe ora usah melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngomong hargae rame pertapan tebing miring kene. Inggih, kok naminipun tebing miring. Sakarepku kok rewel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora. Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora usah melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku iki ketoke sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya ngapa nek Piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestaken dawuh. Kena mundurane. Ih, ngestaken dawuh Mremban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang ing dereng ngantos paripun sami Mbal Wacana asarurawipun Begawan Dunapati harus ingkang dumrojog tanpa lapana karya cingak sang Premban Bawursari. Lole kondhok blekudu selalu gembal Semarante. Depate. Pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki. Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring iki lah kok. Lho, niki kok mboten pangling menika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun rek. Menika rak kadidene Panakawan Bagong to menika. Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Wela, murite ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang anjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Bawursari. Iya, wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya.
Lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono ki para piye? Aja sembrono popo wewe. Iki lentok nang ngendi? Adoh. Kowe padha slamet, Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong, kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning Pertapan Tebing Miring kene, Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing Pertapan Tebing Miring kene. Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madheg pendhita ning Pertapan Tebing Miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembukan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangina. Dateng kula anggen lumapan wonten ing Pertapan Tebing Miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to Praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nanging aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kok sing nanti rembukan karo piyayi kok misak kepene dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinun Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madheg pendhita ana ing Pertapan Tebing Miring. Mula wektu dina iki sawanku utawa praptaku utawa rawuhku ning Pertapan Tebing Miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen ngapa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Bawarsari supaya prapta ning Pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Panakawan. Kagat risang kapirang uri nangkul kinambet dosang reknaning pawana ya si tukang walang ati nek ngono rawuhmu ana kene sejatine wing arep gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana iki arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing Pertapan Tebing Miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunom sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Cetha nek Kurawarga iki sira Pertapan Tebing Miring. Nggih.
prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batin mangkatonan. Ngestaken dawuh. Kurawa dundurke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Lho niki ngestaken dawuh penenggan. Lamun mangsa prawira digdaya, prawira digdaya. Nang kono magawe gelari wang-wang. Oh. Anoman sing betengi Begawan Bawursari. Dasar para nyata Kartomarma. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa bali ning para Sata Kurawa. Wah, ladalah. Yen ngono wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas ngarep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolina prapteng lalis Kartomarma. Sumarante hawela. Wis ora karo-karoan Dipate. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani Dunduri liya dina nek pancen iso dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa teng Merana semobang wangarwana dinetraning uga rapuh sabdaning kokila rengkanikara sagetar
kene dongane engkong Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra rencong Warudaya menawi di jagat geger kalebet kayiwangan katraking gawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring ingkang ngagelar kawruh sang temakata para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuya dhateng pangrehipun Sang Begawan Bawur Sari malah raos ing manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa ta pewujudanipun Begawan Bawur Sari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Narada nyat langening kalangiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga menawi kula mekaten monggo di kula dherekaken monggo Kakang Narada Gonjangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrum ong Mastunama sidam skaring bawun langgeng apa iki ingkang peparap Begawan Bawur Sari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa apa kita bakal entuk sot saka panjenengan ulun pripun entuk pot entuk sot soto wah mboya paketo sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun nuwun sewu Bu Kulun kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa kula manut kok dipun singkiraken ulun ingkang bakal ngendhake kelawan jeneng kita Bagong monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kok lha iki kok Bagong malah kudu nganduk iki ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok diteoke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku, monggo le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wo lah monggo Bagong biasane ra duwe duit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene mah. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh
Kowe sapa Plemban? Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawor Sari. Konangan iki aku. Nek ngaku Bawor Sari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendero Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki rak Bagong to. Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendero Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkao rasane. Kowe. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karemu piye? Kowe rak kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari kok lari lah. Karemu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak. Wudus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapokmu kapan kowe? Sale ra tok keke wondo. Wis Pak gek ceket ora. Bagong, kowe ganti ora? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku. Kowe Pak, waduh wis. Wah, wis. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk kuwi jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing. Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wit dapur ampring kono. Bagong, rasa goleki wae. Nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tanggo kudung ora mbayar, Pak. Pak, gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk, Reng, kowe iki nendi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nendi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Ra iku tak nek ngarepe bakul iki malah muni ngapa mencicil Mas ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kondene ya. Salinane. Pripun Mas? Kowe wis rampung lek nyambut gawe? Aku wis leren le dadi pendhita.
lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming Balasena iki Kambas. Angger dikai gayeng-gayengan ini ra seneng ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Ngis aken dawuh, Mas. Wah, mantuku wedok to. Iki Rama. Wah, bojone Bu Agung kaya bakoh ngono. Leleng iki, Tru. Iki meceli kayu barang nang omah. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku rak mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Lah iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak treke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke. Yaine iki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayane kok. Iso tok tabrak tenan kowe. Remu dol e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih, nggih. Lo tak wangsul. Wis kono hati-hati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padang, heeh. Enten ning protelon. Padake ra krungu aku. Arep ngapa nang protelon kowe? Kon brajul kala menjingmu ya. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Bab? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Heeh. Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing sarine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climene ya wis ngene iki sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresna karo wayang, wiwitan tresna karo Bagong, saksuwene mengko saya suwe tresna karo liyane, tresna karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Kagem Semar. Wis ora usah ditepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya, Pak? Heeh. Muga-muga ya langgeng sak teruse. Climen ki fleksibel, Pak. Heeh. Nyuwun laku sing baku oke, aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, tinggo memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Iya, bagus. Tinggo iklan ya oke. Heeh. Mula ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kathah ing wulan Juli. Monggo kula aturi ngisi kanthi wayang Climen sedaya saged sae samudayanipun.